Pandita kang kadaya wangsit pindha kumbang ngisep madu sarining tawang
sohamin ngendi kone yang keling kangkung peksimi barang macarong ilmu kang sanyoto samar pamoring sukma sinuksma winasa ing asepi pambukaning marono ilahe awigna mastu purama sidhem aum awigna mastu purama sidhem silat mrih nyewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langining mlebes tumaksil stantun lampahing Buddha jinantara tutur katela tetula tulat marih labeteng paradya winisuda ngupama parameng niskara karana tumiying jaman purwa gangga gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalata mangka teka pusananing wita tawurengging merlambang matumpu-tumpuk marma wanggu panggang panggung sang marwahing kata sekebyar dumadining mayang purwa purwakaning kandha minahari runtuting basa dongeng kena ngemusu rasa yen narasaya karaos ngulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa mung-samung rumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis arinakum caing carita becik wis kagelar emadaring pagelaran ya kujat namriksan pagelaran ringgit purwa Surya Candra ndaremi Wang Kartika wis nurputra teng awusa sahari aratri angidrap bawana pratekeng tuk sina gilir kepandi kang satempat dadi witanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan tangkar tumangkarta isina rambun toya jah pating krembyah dadaya padhang kutu-kutu alang ngatoga burun ono yang burun toya dado benanan tanpa bejalan padang terawangan sinari sang gebang retang kang rasa merbawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging kalingan mukrabang mernganga lamun kaeksi yayah dilat-dilato bumi saya dangu semurup sang gebang aroko katos meblakan kira ngabang esmu jentar kapur bawan sinari sang gebang basondo tanah bentuk katon ijo royo-royo amangku gunung enjeng biru moyo-moyo bojeng gunung kimulan gudalu kasiling merabancono lenggat lenggut ngandu kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu suleng kawlo dasi dino arsangu ya buka garap sawai anglu ursilo tanah bedotus nambisin donan sesindenan mikul garulu kunde anggiring rojo kayane sawanah nopi rembagan somor wangi Sanggang Arkosa Dangu saya ilmos katemelo sinar jagat durunging prapapat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang samil bunyada arep betet jarebel kekuwung parandhe datan wonten ingkang amadaring kekunging pertapan Kutha Runggu mriki siji pecrabaring kemapan wonten sak ereng-ereng ing Araga Kutha Runggu kang kebawat keperintah wewengkon negari ing Astina negari ngaston wajaking pulo-pulo banjaran sinasapan daya benawi namya baik samudra benang langut kang tanpa pagut pegating maning angkapan tok uruting Cakrawala wane-wane jakrek engko wisik samana klebeng jurang corong kinepunggo sirup kinari sing silawet yang sarang burung wonten ugi pasir antar sasun jembar keparing pasir kebelar garis pinggir tanem tuwang rembuyung
Royo-royo Karang Kitri, rowe-rowe ron kelapa bumi subur, pasiten mawur, sadengah tinandur, tangkar tumangkar, kawur yan dadi. Gunung-gunung banjengan angrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane. Iling kang pinarupa payun kang tinampi wadhuk binandung bendung kinaruh hamilani sawah. Yang pategalaning Narakesma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sajeng Kanggeng Sela. Sada tunandurang kang ora kabi pandya Bathari Sranglar pasabinan Yaya Rukmi Sarek kang pinanggo Pratiwi. Pategalan Renenggo Palawija ingkang ngrembuyu godhongane. Ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witane. Pula kependhem, pula kesimpar, pula kemantung sadotan kuciwa sinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya dewen sansayang rembug lamun sang aglaring manggonan. Prandene mangking madring mencraban nedeng awunaken dintening mawiyatan. Wusine bosagyaring para cantrik manguyu jonggo. Prandene mangke sang tapa Begawan Kesawa Sidhi nggih pandhita ing Kutha Runggu. Nampirawipun pandhita ing saka lima suh nalindra saking tlatah sabrang serayaning negari Ngastina. Prandene mangke mlaksanaken para cantrik samya ngangsek bisa wani. Wong dawana langgeng sinunggih tatanawarat nun mangke to penemban. Teka damel kaget sutanipun ingkang abdipun Kesawa Sidhi. Wondene sak mangke wonten ing pertapan Kutha Runggu. Wonten dintening mawiyatan sakmenika nggih kula ngawontenaken pedharing ilmu sabda pangandika dumateng Sangya para cantrik manguyu jangga cantrik lan siswa-siswanipun inggih ingkang abdipun Kesawa Sidhi pertapan Kutha Runggu. Dumadakan manah kula cumeplong prasasat kadya kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wondene sak mangke kula nampi rawuhipun pujangga mboten mangling ing pandulu sanajan nedeng saweg sepisan menika kula wanuh kelawan paduka Sang Pinandhita. Nanging ing sak mangke kula sampun saged sumerap lan kula ugi saged ngraosaken bilih ingkang rawuh menika pandhita ingkang teka luhur kawekasanipun ageng perbawanipun pramila damel cumeplong araosing manah kula penemban. Nuwun mangke penemban mboten mangling menawi mboten lepat paduka menika pandhita ing pertapan Soka Lima inggih pandhita ing pertapan Soka Panca inggih paduka Sang Pinandhita Sang Tapa Begawan Durna inggih Danyewang Durna inggih Sang Resi Kumbayana peparapipun mekaten penemban. Gage ajeng getak napa mboten? Ora sah. Niki mumpung papan panggonane kempel ngeten nggih to. Ha, sone mesti seru. Arek kok kae. Lole kena swaru gembal manyar-manyar. Duk nang drungkul wana alas dadi wana. Kamana kula kepri kandil bututing selikur. Oh, la dalah. Ya. Ora pangling kowe. Sang Begawan Wisakasiden. Sinten? Wisakasiden. Didi Mremban. Wah, jan penjulanmu kok klera-kleru. Klera-kleru piye lho, Ger? Kesawa Sidhi. Senes
Wesa Kasidin mriko Senes. Oh nggih nggih. Anu ya. Oh, kowe sang tapa Begawan Kesawa Sidi? Inggih, kula pun Kesawa Sidi Penemban. Oh, la salah. Ya, kowe wis ngerti karo aku? Inggih. Senajan ten nembe aku pisan iki ketemu kelawan kowe senajan to lagi wae sepisan iki kowe wanuh kelawan aku. Kesawa Sidi. Aning pertapanmu kene yen pertapan Kutha Runggu. Wah, gawe kaget sartane gawe pengeram-eram. Rasaning Begawan Durna. Ning atase kowe iki pendhita kowe iki jamak lumrahing menungsa lho. Sepira ta dhuwure ilmumu, sepira ta dhuwure kawruhmu, sepira jembare jajahanmu ibarat kowe Nalendra. Oh, sing swita ngresamu iki ora mung jamak lumrahing menungsa, ora mung satriya. Malah iki kok kewan-kewan barang ana ning kene iki. Marga satwa ngono apa piye iki? Barang ngedeke sekolahan apa ora ngedeke kebun binatang kowe? Inggih, sekawit kula ngawontenaken pawiyatan menika cantrik kula kaleresan bangsaning para sato kewan, mboten namung satriya, langkung-langkung Nalendra, malah ugi bangsaning para jineman, ugi suwita ngersanipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Wah, pancen bener, pancen bener. Anak Prabu, wonten dawuh Bu Purban. Hah, ya iki sing digoleki. Menapa? Ya iki sing digoleki merga senyatane aku diutus karo anak Prabu Duryudana kuwi. Aku ki nan mbubarake pawiyatane sang tapa Begawan Kesawa Sidi. Lah monggo mawon. Tinimbang mengke ngececeh rembug, ngececeh utek, ngececeh pikir. Saderengipun Begawan Kesawa Sidi matur ingkang kathah-kathah. Lah monggo pun bibaraken kemawon pawiyatanipun. Kok sik. Aku ki watahing pendhita, aku ki watahing brahmana. Derajatku kuwi wis pendhita, dudu wis Nalendra, dudu satriya. Aku iki kudu nggunakake rasa pangrasaku. Ngono, ya senajan aku pendhita sing luwih kondang Begawan Kesawa Sidi. Yo, nanging aku kudu nggunakake rasa pangrasaku. Teges aku iki kudu bisa nggunakake kengaran empan papan. Oh iya. Kok tiwas aku omong oke, tiwasane aku nundung, tiwasan aku mbubarke pawiyatane sang Begawan Kesawa Sidi, mengko nek dheweke ming maringi atur kelawan aku ingkang gawe sengsematiku ora malah aku dhewe sing wirangan. Anyar nang. Lah kersanipun tak rembuke sike. Oh lah monggo. Kesawa Sidi. Kula nuwun wonten maring dawuh Penemban. Sadurunge kowe mbagake kelawan rawuhku ning pertapan Kutha Runggu kene. Oh, luwih dhisik aku arep ngaturake salam taklimku katur ana ngersamu ya Kesawa Sidi. Mekaten. Ya. Kandhilila legawa lair lan batos manahipun ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lair terusing manah. Kula nampi menapa ingkang dados dawuh pangandika Paduka Sang Penemban Durna. Ya. Sembahmu tak jaluk. Inggih. Sembah bekti kula aturi nampi Sang Penemban Kumbayana. Oh, bagus kowe pendhita nom. Inggih. Kowe pendhita nom. Teges lemu madeg Brahmana kuwi durung suwe. Kowe iki pendhita anyar katon. Kamu kok Begawan Durna kuwi nggonku madeg Brahmana kuwi wis matahun-tahun. Inggih, mekaten. Iya. Kowe malah wis ngerti marang kondangku, kowe ngerti marang pertapanku. Pertapaning saka lima yang pertapan saka panca. Oh, ning atase wong manca negara wae durung ana. Ya ana salah sawiji sing mangerteni pertapanku, ya mung lagi ngerti kondangku nanging jeneng pertapanku durung ngerti. Ing atase kowe mendhita anyar katon kok wis ngerti. Nggih, mesti kemawon mekaten. Kula menika menawi badhe ngedegaken pertapan utawi pecerabahan menika tartentu nindringi dhumateng kawontenan sakiring kananipun. Ngono, inggih. Kula mangertos Penemban. Pertapan Paduka pun pertapan saka lima menika rumiyenipun wujudipun wana, wujudipun alas. Wujude alas. Inggih, menawi mboten lepat menika sak mangertos kula. Wana utawi alas menika winastan wana saka panca ya ing alas saka lima. Rumiyin wana saka panca menika wengkon kebawat keperintahan negari ing Pancalaradya ingkang madeg Nalendra inggih menika sinuwun Prabu Drupada inggih sinuwun Prabu Sucitra. Rikala semanten Paduka Sang Penemban Durna menika dereng kathah nggadhahi siswa putra awit ugi dereng kagungan sawijining pertapan ingkang badhe pun ginakaken minangka sarana medharaken ngelmu kang saknyata. Rumiyin siswa ingkang tansah sumanding lan putra siswa kinasih Paduka menika pun
Raden Bratasena satring wukir tawu rikala semanten paduka ngawontenaken sayembara ingkang winastan sayembara saka 5 sinten to ingkang keduga saged mbabat wana saka panca lan keduga saged mbangunaken pertapan kengaran pertapan saka 5 sakmangke keduga badhe pun paringi sedaya kawruh kadigdayan guna kasantikan ngilmunipun Sang Tapa Begawan Durna badhe pun suntak dhateng sinten kemawon ingkang keduga saged lan sagah mbangun lan babat wana saka panca kababar dados pertapan saka 5 menika Mrembahan. Ya. Wah, lah pancen lante panggrahi tamu kowe. Inggih. Menika namung sak mangertos kula. Bagus, apik. Oh, la tala. Ya cetha kowe Kasidin. Kowe cetha kowe pendhita ingkang tak kira yen tombok teruske nggonmu madeg Brahmana ana ing pertapan Kutha Runggu kene, tak kira kowe ingkang bakal gawe gekering jagat merga saka kawruhmu ingkang edapi-edapi. Ya. Inggih. Lajeng nuwun sewu. Ingkang lenggah wonten sak wingking paduka menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Bah. Ya jagat pangestu Kurwayahu Bandara jagat patri dosa dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Praban Kesawa Sidi. Yen to arep manut kelawan aku arep tepung kelawan panjenenganing sun. Ya aku iki Nalendra saka negara ing Balirante jejulukku Prabu Sakra Sangkara. Nalendra saking negari ing Balirante pun sinun Prabu Sakra Sangkara. Yo, Sakra Sangkara aku. Inggih sinuwun. Kula ngaturaken kasugengan sakrawuhipun. Yo, sembahmu tak tampa. Pangestuku wae tampanana Begawan Kesawa Sidi. Inggih. Sampun kula tampi walah dados gumyak kawontenaning pertapan Kutha Runggu. Wah, iya. Aku ki pancen Nalendra sing kemaki. Mergo sangka ditku iki kintalan. Bondo donyaku ki tak tumpuk ning negaraku. Seprapat jagat bondo donya ki kagungane Prabu Sakra Sangkara kabeh. Mekaten yo, mloko kabeh wanita padha teluk karo aku. Mekaten sinuwun. Yo, pun prayogaken rawuhipun. Kowe wis ora kurang kepenak. Yo senajan to pertapan kene iki mambu telek. Mergo sing sowan kuwi wah, ya ora mokal munyuk barang ngono kok. Ora yo nggo nelek munyuk, nggo nelek gajah. Wah, lah ning jaba mau mah akeh banget kewane. Inggih. Nyuwun mangapunten menawi anggen kula nampi rawuh paduka menika kirang nuju prana. Mbok ora dadi ngopo? Ora dadi ngapa Begawan Kesawa Sidi? Nuwun mangke Sang Tapa Gandurna. Sarwa paduka Sang Pinanditing saka 5 nadar ingkang abdipun Anoman ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Oh, iki kaya Anoman ora pangling. Ih, kula ing abdi Kendali Sada. Oh, lole Anoman kowe iki mrene arep golek apa ta ya? Kowe iki wis pendhita kondang lho kowe iki. Apa ora kurang ilmumu? Apa ora kurang kawruhmu? Tak takon. Kowe iki wis wijining titah ingkang ora iso narimakake marang apa kang dadi lakonmu. Kowe iki wijining titah kang ora iso ngucapake rasa syukur kunjung ngersaning Gusti. Ning atase kuwi semadeg Brahmana. Ketitik kowe isih mampan ana ing kene. Kowe arep suwi to ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi kowe. Iya. Nggih mekaten menemban. Senajan to kula menika sampun kathah ingkang mestani bilih Anoman inggih pun mayangkara menika. Pandhita ingkang sampun kathah lan dhuwur ilmunipun nanging kula ngrumaosi jejering titang Gusti. Salaminipun kula menika taksih sagah lan kula taksih kiyat ngegulang ngilmu kawruh ngulir budisa ngasah kadewasan. Salaminipun kula dereng kabanjut dening ngersanipun dewa tartentu kula mboten kendhat anggen kula badhe ngudi songangsu kawruh ngulir budi ngasah kadewasan. Ya apik ngono kuwi Anoman. Senajan to kowe iki ibarate wong wis isa, ning iki ora rumangsa isa, ning kowe isa rumangsa rak ngono. Iya. Monggo pun prayogaken lenggahipun Mrembahan Durna. Kaya wis ora kurang kepenak praptaku Anoman. Sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Sak rawuhmu padha kanthi Basuki lan Raharja
lungguhmu ning pertapan Kutha Runggu kene. Walah iblis. Bedhes elek. Kowe iki kewan lho kowe iki. Hanuman, ana dawuhmu apa Prabu Sukra Sangkara? Ning atase kowe iki kewan, derajatmu ngono sak ngisore menungsa. Lah kok kowe jangkar? Mamakmu mok paninganmu kowe ngilani dadaning ratu ing Bale Rante. Ora mengko sikik kowe ratu ki rak yen ana mapan ning negaramu Bale Rante kono. Yo. Yen kowe mapan sak pejago karo Anoman, kowe iki ya ibarate derajatmu padha karo Anoman. Lho, ora lalu-lalu. Gelem nampa aturku ya kono, ora gelem ya wis. Ya wis, ya wis. Wah. Ora ana apa-apa kok mah mrinding krungu omongane Anoman. Ya wis Anoman, ora apa-apa. Prayogake sowanmu. Kaya wis ora kurang kepenak Anoman. Nuwun mangke Penemban Durna. Penembanku Mbayana. Kesawa siji ana dawuhmu apa? Sampun ngantos kula kanggep kumawantun saha sampun ngantos kula kanggep lancang anggen kula rasa matur. Jrnyata anggen kula matur menika namung badhe miterang. Sejati menapa ingkang dados wigati lan wonten paring dawuh menapa? Menawi kula kanggep lepat, mau sak mangke kula aturi anyendhu dhateng kalapatan kula. Kula mboten badhe suwala menawi kula kedah nampi pidana saha paukuman saking negari Ngastina utawi saking pertapan Sukalima. Nanging menawi paduka badhe paring ganjaran dhateng ingkang abdipun Kesawa Sidi. Lajeng menapa lelabetan ingkang sampun kula lampahi Penemban Durna. Kula aturi paring dawuh kang saknyata Penemban. Kentas waru gembal manyar-manyar do nang junggul wana alas dadi wana. Oh, la taala. Ya. Begawan Kesawa Sidi. Sadurunge aku ngaturake panuwun merga sangka praptaku, ya rawuh ingsun. Ingkang mijil saka pertapan Sukalima. Kemijilan saka pertapan Sukalima. Samangka ditampa kanthi bener becik lahir batin kelawan sing duwe omah ya ingkang kagungan ya ingkang duwe pertapan Kutha Runggu ning pertapan Arga Kutha Runggu kene ya jeneng sira Sang Tapa Begawan Kasidin. Inggih nuwun sewu ngleresaken sanes Kasidin nanging Kesawa Sidi. Oh iya klera-kleru di ngapura. Inggih Penemban. Ngomong klera-kleru kok gegek gejala bisu. Hus cangkeme ra. Lah iso uga gejala bisu lho Penemban menika. Ora. Inggih kados pundi Penemban Durna? Ngene ya Penemban. Inggih. Ing ngarep sadurunge aku ketemu kelawan jeneng para Sang Begawan Kesawa Sidi. Rasa pangrasaku kuwi anane mung Cubriya kelawan sira. Cubriya liripun kados pundi? Ning atase kowe kuwi madeg Brahmana ngedeke pertapan. Ning pertapan Kutha Runggu kamangka Gunung Kutha Runggu. Yo areng-areng ing pertapanmu kene iki kebawat keprentah wewengkon negara Ngastina. Mekaten. Ya. Inggih kula piyambak ugi ngrumaosi lepat panganggah kula. Wekdal kang caket kula badhe sowan ngarsanipun Sinuwun Prabu Duryudana, kula badhe nyuwun dipalilah dhateng ngarsanipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana. Nyone dipali langgen kula ngedekaken pertapan Kutha Runggu menika. Ya. Mula blakasuta wae blakutang terus terang. Prasaja apa anane aku matur karo kowe. Aku ngendika kelawan sira Sang Begawan Kesawa Sidi. Ing ngarep aku Cubriya karo kowe, aku sengit karo kowe merga sepisan kowe ngedeke pertapan iku ning wewengkon negara Ngastina. Kowe tanpa njaluk paliring anak Prabu Duryudana nanging bareng aku nyumurupi kridamu, aku nyumurupi kawruh lan ilmumu. Aku ngrumangsani yen to Begawan Durna ki ngilmune durung ana apa-apane yen to tanding lan bobot ditandingake kelawan Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ilmu ki durung ana bobot timbange apa-apa. Ampun ngaten Penemban. Ora, iki lahir batin merga saka nggonku nyumurupi marang luhuring kawekasanmu, dhuwuring ilmumu lan akehing kawruhmu Penemban. Inggih, inggih. Mugi Gusti ngijabahi menapa ingkang dados pangandikan paduka. Iya. Pengangkahku nggonku sowan ning kene iki aku arep nggunakake akal, aku ora arep nggunakake akal. Katute aku wis nganti marang iki seswa kinasihku Nalendreng Bale Rante. Sapa?
Sokro Sanggara Bu. Ya. Anak Prabu Sokro Sanggara. Iki tak kanthi merga iki mengko ngawe kaniyan to ngasih kowe berguguk nguta waton. Ora gelem tak tundung. Ora kena tak jong kan Srana Aris nggonmu bakal tak dawuhi mbubarake pamjatan kene. Iki bocah iki mengko sing bakal ngawut-awut pertapanmu. Wani ye. Inggih. Nanging kabeh kuwi tak wurungake, Mremban. Kabeh kuwi tak wurungake. Merga ngene, aku ngrumangsani. Oh, anane kowe madeg pendhita ning pertapan Kutha Runggu kene iki cetha bakal gawe tentreming kawula dasih. Inggih. Ngaturaken gengging panuwun nanging sampun ngantos keduwung lan keladuk anggen paduka ngalembono kelawan ingkang abdi. Aku ki ora ngalembono, aku ki ora ngalem kowe. Oh, aku ki ora mbombong atimu. Nanging sing tak aturke iki apa anane saka sakjroning atiku aku tulus lahir lan batin ngono Mremban. Inggih, ngaturaken panuwun. Lah, gandenging pengangkah aku ki arep ngrusak kanon pertapanmu nanging ora sida, gagar-wigar ora entuk karya. Tak wurungake mergo aku ki ngrumangsani, aku ki saya tuwa, aku ki saya sepuh. Nggonku madeg Brahmana, jeneng urip mono mucuk. Ora kok saya bekar. Urip mono saya ciut. Mergo ngelingi wong kuwi bakal mati ngono. Inggih. Mula kang saka kuwi aku ngrumangsani lan aku ngalah marang apa sing dadi dawuh anak Prabu Duryudana. Mengko aku tak sing matur yen ana dosa lupute aku sing nyandang. Lajeng sak mangke paduka badhe paring dawuh menapa. Awit kula sampun saged nampi pangandikan paduka Sang Tapa Begawan Durna. Wigatosipun lan pengangkahipun rawuh wonten mriki menika namung badhe nundung dhateng ingkang abdi menawi kula estu lepat kula sagah menawi kula kedake sah saking pertapan mriki. Ora sah. Kowe ora sah lunga saka pertapan kene. Mekaten. Iya. Nanging ana syarate ya Penemban. Wonten sarananipun. Iya. Kowe tak keparengake sarta kowe mengko rak ya mesti bakal dikeparengake dening ngarsaning anak Prabu Duryudana kowe dikeparengake madeg Brahmana ning pertapan Kutha Runggu kene. Ana syarate ya kuwi kowe kudu bisa masrahke wujuding kanugrahaning dewa. Ingkang samengko anak Prabu Duryudana wis antuk sasmi tanding Jawata. Lamun ta bisa kuncara anjayen bawana sartane kamuktene bakal pinardawa lan diparingi langgeng saka ngarsaning Gusti Ngkarya Loka. Waton Nalendra Ngastina kedunungan kanugrahan ingkang bakal ditumedhake dening Dewa Kang Aran Wahyu Makutha Rama. Lah, ngene ya Kesawasidi. Gandeng iki dadi syarat srana nggonmu bakal lumaku sateruse, nggonmu bakal medharke ilmu sateruse nggonmu mapan ing pertapan Kutha Runggu. Oh, kowe gelem pasrahna wujuding Wahyu Makutha Rama ngersaning Sang Begawan Durna. Kesawasidi. Iya jaket pangestungkara. Wong bawana langgeng sinunggi tatana marat nggon mangke Penemban Durna. Kesawasidi piye? Kula badhe matur wonten ngarsa paduka. Iya. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kula mboten badhe damel-damel, kula mboten badhe atur dura. Ya, tak kemerangake. Ingkang nami kanugrahan utawi wahyu menika mboten sagedipun suwun. Lho, lire piye? Ingkang nami wahyu menika mboten sagedipun suwun saking ngarsanipun Gusti. Awit wahyu menika badhe tumedhak dhateng sinten namung nderek saha sumarah ugi pasrah dhateng ngarsanipun lan keparengipun Gusti. Ya, aku ngerti. Langkung-langkung kok pun suwun. Wahyu menika menawi mapan wonten salah sawijining araganing titah, kamangka titah menika lethek utawi wadhahing wahyu menika reget. Wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak, anggenipun mapan wonten raganing titah ingkang dipun panjingi wahyu utawi kanugrahan menika kula wau. Salajengipun kula aturi mamas lan kula aturi mirsani saha kula aturi ningali piyambak. Sinuwun Prabu Duryudana menika amit sewu lho nuwun sewu. Menawi kula pribadi mestani Nalendra Ngastina menika nalendra ingkang watak lan pambeganipun menika tasih dipun reh dening nayakanipun. Lho, lire piye kowe matur kang kaya mangkono Penemban? Mangke riyen to. Menapa sepisan kemawon sinuwun Prabu Jaka Pitana menika nate lan tau tate sambang kawula dasih wonten Raja Negari Ngastina. Menapa sepisan kemawon nate
tetinju dumateng karaharjanipun para kawula tasih kula mireng rembakipun pendak-pendak ngawontenaken pasewakan wonten Praja Negari Ngastina menika ingkang dipun pitados tetinju lan matur menapa kawontenanipun para kawula tasih menika boten kok pitados dhateng diri pribadinipun Sinuwun Prabu Jaka Pitana piyambak nanging pitados dhateng nayakanipun nuwun sewu kula sebat kemawon asmanipun Patih ing Plasa Jenar inggih menika pun Rekyana Patih Harya Sengkuni. Kamangka nuwun sewu menapa ingkang dados aturipun Patih Sengkuni menika dereng kantenan menawi leres, dereng kantenan menawi bener. Mekaten, awit watak ing menungsa menika wah gingsir. Saiki bisa iya, sesuk bisa ora. Saiki bisa ora, besok bisa iya. Mangkono nggih mekaten menika ingkang dados pambegan lan watak ing manungsa limrah ingkang taksih kadunungan ina lali salah apes saha mati. Mriku ingkang sepisan menemban lajeng ingkang kaping kalih kula nyumurupi pambeganipun para sata Kurawa menika nyuwun sewu mriku kula namung nuhuni dhateng kondhanging akathah ingkang sami nyebataken bilih Kurawa menika watak lan pambeganipun adigang adigung adiguna malah kepara wonten ingkang matur lan wonten ingkang ngabaraken bilih para sata Kurawa menika satriya utawi titah ingkang wewatekanipun nista watakipun angkara budinipun candala menika para sata Kurawa. Lajeng malih menawi babakan Wahyu Makutha Rama menika malah ingkang abdipun Kesawa Sidi mboten mangertosi. Kula piyambak dereng mangertos, kula piyambak malah ugi dereng pun maringi sumrap saking ngarsanipun para Jawata. Para dewa dereng maring wangsit dhateng ing adipun Kesawa Sidi. Pramila sak mangke penemban anggen kula saged atur wangsulan wonten ngarsa paduka menika kula namung badhe nyuwun menawi estu Sinuwun Prabu Jaka Pitana lair terus ing batin badhe nggayuh Wahyu Makutha Rama menika inggih kula aturi ajer pambeganipun nanging menawi boten kersa ajer kang dados watak wantunipun nuwun sewu kula kinten Wahyu Makutha Rama boten badhe jenak anggenipun manjing wonten angganipun Ratu Ngastina. Langkung-langkung kok jenak kula kinten badhe katedhak kemawon tangeh kelampahipun Wahyu Makutha Rama badhe pun gayuh dening Nalendra Ngastina menika mremban. Ihung bawana langgeng sinunggih tatanawarat. Wela. Dinten menika kok pertapan Kutha Runggu ning atasipun namung pertapan alit. Teka dipun rawuhi dening para priyayi-priyayi kondhang menika lho. Bombong kang tanpa upami sak lebeting manah. Kala wau kula sampun nampi rawuhipun Sang Tapa Begawan Durna pandhita ing pertapan Sukalima. Lah sakmenika kula nampi rawuhipun menika rak mboten mangling Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Lan ingkang wingking menika pun Ki Lurah Bagong. Iyalah bombong kang tanpa upami sakjroning manah. Gong, hei. Aku awake dhewe wis kondhang iki nang kene. Ah iya, ya alhamdulillah. Dadi ora dadak pitepungan. Ora. Engko arep nggawe gorengan pitepungan. Ora maksude kenalan ngono lho, Gong. Ora, apa wis ngerti karo awake dhewe ngono kok. Ah iya. Ya wis gek kono gek matur apa anane nek didangu nek ora didangu ya kowe sing dhisiki matur terus. Iya, Nun mangke Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Sarawuh jengandika inggih panjenengan Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong. Katuran kasugengan rawuhipun Ki Lurah. Jan, mangke riyen. Mangke rumiyin menemban. Sampun ngantos kagungan solah bawa ingkang ngelangkungi dumateng perkawis limrah ampun melampaui batas. Kula menika namung kawula cilik, kula niki meng kere, kula niki meng gedibal. Nggih, kula niki meng begondal. Kula niki meng kawula cilik, kula niki meng ponokawan. Lah kok panjenengan basa kalih kula menika lho. Kula sowan mriki ya sowan ngoten mawon utawa teka ngoten mawon mboten dipasake, mboten sah rawuh ngoten mboten sah ngoten niku. Kula niku ngrumangsani nek kula nganti kaya ngeten iki terus nek mengke sirah kula terus saya gedhe pripun.
Mongko ikut ngomah ukurane padha kabeh. Ngene ngantos kula nggadahi sifat sombong, ampun ngantos ngaten, ampun ngantos kula niki ming kawula cilik kok disubya-subya kaya pujangga ya, Gong. Heeh. Petruk niku kathah utange lho, Premban. Ampun basa kalih Petruk. Ndek utang kula 106 e. Inggih. Nuwun sewu Lurah Petruk Kantong Bolong kados pundi, Premban? Kula basa kelawan panjenengan menika. Senajan to panjenengan menika nuwun sewu kawula, nanging kula menika ngrumaosi saderengipun kula madeg Brahmana rumiyin kula ugi kawula alit kados panjenengan menika. Pramila tanpa kok kula matur basa dhateng panjenengan menika tanpa wonten sebabipun kula menika ngrumaosi lan kula ngemuti kula menika rumiyin nate tau tate dados jejering kawula. Ibaratipun kula nuhuni tetembungan kanceng aja nganti lali karo lanjarane. Kula menika tansah nglebur tapasta dhateng sinten kemawon sinasa menika kawula Ki Lurah. Mekaten menemban. Inggih, pramila sampun ngantos kuciweng manah menawi kula basa kelawan panjenengan awit kula menika nindaken laku dharma. Kula ngemuti lampahan kula riyin ugi kawula kados panjenengan menika. Lah, Gong. Sip iki lek bagus. Apane? Pendhita sing wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ning ora lali karo mula bukane. Lah ngapa e? Panjenengane Sang Begawan Kesawa Sidiki mbiyen ya kawula cilik kaya awake dhewe. Heeh, terus panjenengane ora kersa nek ora basa karo awake dhewe mergo ngelingi panjenengane iki mbiyen tau tate dadi apa kuwi jenenge kawula cilik kaya awake dhewe. Mula kang saka kuwi awake dhewe ora apa-apa dibasani ngono. Ora bakal kuwalat mergo kabeh iki wis keparengi Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Ya alhamdulillah, Tru. Ngono kuwi ra panjenengane arep mbuktekke. Mbuktekke piye? Sakwene iki awake dhewe rak mung urip keserakat terus to. Urip kedelak-delak. Heeh. Aku kuwi lho mendina mung duyak-uyak mendring. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000 nganti arep nggih mangane kewuan. Mbok menawa saka ngendikane Sang Begawan Kasiden kuwi mau kuwi ya arep ngandhani ning awake dhewe arep njlantrake nek dhewe besok ki awake dhewe bakal dadi kawula sing utawa wong sing kepenak uripe ora keserakat meneh. Ya mbok kaya. Lah mukti ora ki mung keparenge Gusti kok awake dhewe ora iso mesthekke kaya ngono kuwi. Nggih menemban kula tampi menawi estu menika dados menapa menika? Serenanipun lahir lan batin antawisipun paduka kelawan kula. Inggih Ki Lurah. Lajeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhap wedo paduka Sang Tapa Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula badhe matur malih sampun ngantos kuciwa. Kados pundi? Kula kok nampi sembahipun tiyang sepuh menika ora kula badhe kuwalat. Lho, kuwalat liripun? Panjenengan menika gesang wonten ing alam padang menika rak sampun dangu to Ki Lurah. Saderengipun kula linairaken to ning jagat panjenengan menika sampun gesang, sampun mukti ngawi bawa. Wiwit rumiyin dumugi sapriki panjenengan menika tansah pikantuk lan ginanjar yuswa panjang. Panjenengan menika bebasanipun sampun wareg ndahar gembalaning jagat legi asining kawontenan. Kula menika tansih lare wingi sonten kula nampi sembah panjenengan menika rak mangke kula badhe kuwalat. Lah, Gong. Ngrumangsani karo yuswane le. Ngapa? Senajan to dheweke iki juragan, ning ora gelem nampa sembahe kawula cilik kaya awake dhewe mergo ngerti nek awake dhewe iki wis tuwek banget kaya. Lah kok jaman ndereke Sinuwun Prabu Rama. Rama sapa? Rama Wijaya. Rama Wijaya. Karo Prabu sapa ka, Tru? Dasamuka. Dasamuka apa Dasawisma kae? Dasamuka. Dasamuka. Seprene ra isih urip awake dhewe ning ya wiwit biyen nganti saiki kok mengkere wae. Ya wis ora apa-apa. Mulo pancen darmane awake dhewe kudu dilakoni ngono kuwi. Inggih. Lajeng keparengipun kados pundi? Kula ngaturaken sembah. Ampun ngaten, kula aturi nampi. Mboten kualat, mboten. Lahir lan batin Ki Lurah. Oh nggih kula tampi dawah sami-sami. Ya tak tampa sembahmu penemban. Lho kusik kok. Ki
Ki Lurah Bagong kula ngaturaken sembah. Nggih penembahan kula tampi dawuh sami-sami wajar. Agine kene truk aku nampa sembah ing Piyai Agung. Kang apa? Nang omah mung diasok-asokke bojo. Aku rak ngingu pitik to. Heeh. Usum udan rendeng ngene iki kandhange rak mambune rak karuan. Heeh. Karo bojoku aku diunak-unak aku. Mambune iki lho tekan kamar. Wis, aku tuku sekam 2 truk wae. Boros ya ora apa-apa, butek-buteke bukti karo bojo. Ha iya. Kamarmu sing tok sekam kandhang iki lho. Lah ya kowe rak turune ning kandhang. Ngawur ora ya turu ning kamar karo bojoku ora. Turu ning kandhange menek dinesani mergo konangan ya ta. Iya iya. Mesake ngono go kananmu wis ora apa-apa. Wis tak lakonane ngene terus. Iya. Aku ki senenge gur nek dijak latihan, nek dijak pentas ki susah. Dijak pentas ke dite mung liwat. Tekan ngomah wis dibegal nganti sak tak rewange njaluk amplop kosong. Ora kena ngono ki ora. Kok Petra padha kandiran sak sowanmu Panakawan. Lho, niki Penemban Durna. Iya. Rawuh teng mriki. Sekawet aku duwe wigati ana kersane Sang Begawan ki sapa sidi. Nggih. Selamat sowan kula Penemban bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget kula pundi prayogakna sampun boten kirang sekeca. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Bagong. Penemban Darna. Gong, Durna. Sapa? Durna. Ayo di ngapura kleru-kleru karang prai rada suwe kaya terus dadi akeh laline. Ya ora apa-apa. Men sak ayak 6 loyoja wae lali aku mau. Iya ora apa-apa. Luput kuwi ora apa-apa. Karang menungso kedunungan ina lali salah apes lan mati uga sugih utang. Iya. Penemban Durna nggih wilujeng Penemban bekti kula kunjuk Penemban. Bagong tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih. Ki Lurah Petra Kantong Bulung kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Man, kowe mau wis ketemu karo aku. Iya. Aku sowan mrene tok papak tak tampa pangestuku tampanana Anoman. Sampun sanget kula pundi. Ki Lurah Bagong bekti kula katur Ki Lurah. Oh Anoman, kowe mau ya wis kenahi detaku. Iya. Aku tau nang irek iki genine gedene ra jamak-jamak. Asem ora mlekotho wong. Rek kok urupe semene iki lho. Mbrongot rai to kowe engko. Ya ora apa-apa kok. Atene alis kuntek engko. Menika malah rek ingkang boten saged dipun colong. Ora iso colong apa? Karo Petruk dicilekke dicolong. Pun prayogaken lenggahipun kula Bagong. Kaya wis ora kurang kepenak Man. Panakawan. Panakawan Petruk Kantong Bulung. Padha kanthi slamet sak sowanmu Panakawan Petruk Kantong Bulung lan uga wong kentir Bagong. Gong. Sapa iki? Anake Durna ya. Ya Durna ki anake Mingsatama, patutan karo jaran Gembira Loka ya. Ngawur ora. Jaran Gembira Loka aduh tenan ora. Panjenengan sinten sinuwun? Aku Prabu Sakra Sangkara Nalendra ing Balirante. Wah, Prabu Sakra Sangkara terus. Ah iya. Prabu Sakra Sangkara. Iya. Sembahmu aturna. Piye kula ngaturaken sembah. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun sanget ngen kula pundi. Bagong sembahmu aturna. Nggih, bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Sakra Sangkara. Yo, tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Sampun kula pundi sinuwun. Nuwun sewu, Ki Lurah Petruk Kantong Bulung. Kula wonten dawuh nembah. Damel kejot marang sing manah kula wonten wigatos menapa sak mangke. Keduga rawuh wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nuwun sewu. Sampun ngantos sak mangke anggen kula badhe matur menika duna dungkap awit kula dereng dipun keparengaken matur. Sampun kula aturi wekdal merdika kewala Ki Lurah. Oh iya menawi ngaten kula sagah matur ngersanipun Sang Premban. Kula aturi midhangetaken ingkang tetela Premban. Inggih Ki Lurah Petruk. Nggih.
Sowan kula ingkang sepisan nganturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Sang Penemban Kesawa Siding Mertapan Kutha Runggu. Dungkap angka kalih. Kula senget ngaturaken tebas siti sekul binting ron kula pampun tepuk wonten lepan kula nggih kula badhe matur wonten kersanipun Sang Tapa kan Kesawa Siding nok non mekaten. Ora usah ngono kowe to, Truk, kowe ora. Karep-karep sengguh kok ya. Ora usah sengguh. Ngeling ana derajatmu ming kere. Iya. Utangmu aku rong tok saur ora usah kakean plungtek-plungtek kowe iki ora. Iya ya, Pak. Ngono kok ora. Nggih, Nemban. Nyuwun pangapunten mawi kathah lepat atur kula sak mangke anggen kula badhe matur menapa ingkang dados wigatos sing arep mbak kula sawonten saning paduka Sang Pandhawan Kesawa Siding. Kula menika badhe matur bila anggen kula sowan menika mboten saking karepan kula pribadi. Anggen kula sowan wonten kersanipun Sang Begawan Kesawa Siding menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Merga nek kula duwe gegayuhan niku wis cukup kula nggih harapan mawon, cukup kula nggih pengangen-angen mawon. Mboten kedah kula gayuh mekaten. Nanging sedaya menika kula mboten badhe kasempatan kula dumugi mriki menawi mboten wonten ingkang utus lan menawi mboten wonten ingkang dawuh lan Petruk kalian Bagong bilih kula kinansanipun Sang Pinandhita ing Kutha Runggu nggih Sang Begawan Kesawa Siding. Lah sinten to ingkang kepareng utus dhateng Petruk kantong bolong senes kok Bapak Semar senes kok para Pandhawa. Nanging ingkang utusan kelawan kula menika inggih menika pun satria ingkang sakmangke sampun kondhang wonten ing jagat kagungan gelar lananging jagat lancuring bawana pengamak Tirta Gaya Teja inggih menika panengah Pandhawa satria ing Madukara inggih menika kang kasih Raden Arjuna inggih ndara kula Pandhara Janaka. Mekaten ki Lurah. Nggih. Lan Ndara Janaka menika paring dawuh kalih kula Petruk kantong bolong kowe sowan ning Pertapan Kutha Runggu ngersani Sang Begawan Kesawa Siding. Begawan Kesawa Siding kuwi dadi lantaran tumedhaking wahyu Iki menika Wahyu Makutha Rama. Wahyu Makutha Rama, Tru. Iya. Karo ketrucun wahyu katentreman ngono. Lah karang biasane Petruk karo Bagong metu kuwi nek lakon wahyu katentreman kok ya Gong. Saged. Ah iya. Tumedhaing Wahyu Makutha Rama menika badhe dipun senanani lan badhe pun lantari dhateng ngersanipun Sang Begawan Kesawa Siding. Lah pramila sowan kula menika Penemban. Sowan kula wonten mriki menika kula namung badhe sepisan nglebur tapa asta kalih nyadong tumurun Wahyu Makutha Rama badhe kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka. Wonten wujudipun Wahyu Makutha Rama menika menapa kula aturi paring dawuh. Menapa wujudipun gendhaga ingkang isi Tirta Makutha Rama? Menapa wujudipun pepakem? Menapa wujudipun cahya sumunar ingkang kaduka arsa manjing wonten rekening titah mekaten. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya mijil dukanira Sang Narapati Penemban Durna menika Petruk iya. Lole kentos waru gempal manyar-manyar duk neng drungkul wana alas dadi wana. Ora mengko sike ya Penemban sing gedhe pangapuramu yen to aku keduga wani ngungkurke marang kang dadi palengganmu. Ya pilenggahmu keduga tak ungkurake mergo aku arep paring wangsulan kelawan menungsa sing sowan ana ngarepanku iki. Inggih Penemban Durna kasumanggaaken nanging nuwun sewu. Menapa prayoganipun gandeng kula mriku ingkang nampi daya utawi tamu menika pramila kula ingkang gadhahi wewenang paring wangsulan dhateng sinten kemawon tamu utawi daya menika Penemban. Ora susah dadak kowe ketayalan maringi wangsulan kalian Petruk kantong bola. Yo cukup Begawan Durna wae sing keduga iso menehi wangsulan marang apa sing dadi panjaluke Panakawan iki mekaten. Ya menengaken kula sumanggaken Penemban Durna. Petruk wonten dawuh Penemban. Nggonmu sowan iki kowe diutus karo Janaka iya? Iya, nggih. Jan kula niku diutus kalih Ndara Janaka ing Madukara, Petruk kowe sowana nyadong turuning Wahyu Makutha Rama. Petruk wonten dawuh. Ngerti ya, mangerti ya.
Mesti tuwa tandha pitakon sak jeroning atimu keneng apa? Lan apa wigatine Begawan Durna? Sowan ana ing pertapan Kutha Runggu. Lho lah wigatine napa? Lah malah sakniki gandeng panjenengan pun sak pejago ngadu arep rembukan kalih Petruk lamang maring dawuh. Kok sajak panjenengan kok duka-duka nesu-nesu niku enten apa? Hati-hati lho, Tru. Lah ngopo? Biasane Durna ngono kuwi mung arep nantang-nantang. Nah wis nantang-nantang terus ngetokke Kurawa 100 budalan gleng ngel ngono kae. Kae engko terus awake dhewe perang. Nek biasane ya kok ngono nek iki engko mbah Kurawa kuwi mung gedhe akale tok kok akale cilik. Mung sak melinjo. Akale Petra wonten dawuh. Kowe aja malah omongan karo adimu. Nggih. Kowe diutus karo Janaka sowanmu ana ing kene iki diutus karo muridku. Nggih. Kula ngertos. Janaka kuwi siswaku. Biyen nalika dheweke ajar manah kuwi sing ngajari aku, sing maringi ilmu babagan jemparing kuwi aku. Nggih. Kalebu iso duwe bojo saiki seprana-seprene bojone ngendi-endi ana kuwi merga le maringi Asmarandana panggendam. Guna kasantikan Asmara Tantra kuwi sing maringi Begawan Durna nganti talilani aku wadat mung trima ngrabi marang jaran. Mergo aku lila ngilmuku dikukup karo anak muridku ya kuwi ngaran Janaka. Nggih, lajeng kowe ngerti ya Petra? Lole ngarep mau kuwi janjane aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku Petra. Aku wis meper marang mubal babaling kanepsanku. Aku iki ora arep nesu-nesu ning ngarepmu, aku iki ora arep nesu-nesu karo sapa-sapa. Mergo aku rene iki arep nyadong tumurune Wahyu Makutara mau uga bakal tak aturake urusan anak Prabu Duryudana sak kurawane. Lah saiki ngene Petra, saiki ngene. Gandeng Janaka kuwi wis marambah mangkaping-kaping, wis bola-bali ora mung pisan ora mung pindho nampa kanugrahan saka dewa. Njaluk kalodhangane, njaluk kalilanane. Janaka sagedhakan iku rasa gayuh tumuring Wahyu Makutara ama Petra. Riyen menemban we lah kok malah dadi seling surup antawisipun guru karo murid menika. Nuwun sewu. Ndara Janaka le paring dawuh karo Petruk kuwi mung merga kula niki abdine Ndara Janaka. Nek kula senes abdine Ndara Janaka tangeh lamun lan sengara kula bendipun dawuhi kalih Ndara Janaka. Lah nuwun sewu Wahyu Makutara niku jlentren apa Petruk iki ya ora dong, Petruk niki ya ora ngerti lho Mremban. Lah panjenengan niku rak mesti kemawon ugi dereng mangertosi Wahyu Makutara menika wujudipun napa, bentuke kaya ngapa rak panjenengan dereng pirsa. Lah kok sowan rawuh wonten mriki badhe gayuhaken kanugrahan menika kagem para sata Kurawa. Nuwun sewu Mremban, nuwun sewu. Kula tak matur napa wontene lho. Kurawa niku watake nista budine Candala, pambegane Angkara. Kamangka wahyu utawi kanugrahan menika badhe langgeng, badhe jenjem kang sarta jenak manjing wonten rangganing titah. Menawi titah menika resik lair lan batine. Lah Kurawa menika laire kemawon reget apa melih batine niku nuwun sewu. Dewa ngendi sing keduga saguh, dewa ngendi sing kesdu, dewa ngendi sing kersa maringake kanugrahan teng para sata Kurawa. Mang mikir menemban. Manus maring jajalanan sekertaning bawana iblis lanat straya li benentang laut. Petruk kantong bala. Nun. Petruk kantong bala. Nuwun sewu menika sinuwun Prabu Sakra Sangkara ingkang sajak badhe duka. Ya. Wah, menungso ora tatanan. Nerweteh ucapmu kaya bethek seunembuk pategalan drwili kaya grujukan. Ning atase iki guruku iki sesembahanku. Ingkang maringi ilmu kawan nalin dereng bali rantai ya aku ya Prabu Sakra Sangkara. Lah kok kowe iki kawula cilik derajatmu mung gedibal. Derajatmu iki mung wong kere. Lah kok kowe wani delangap-delangap ngina marang guruku ning ngarepanku. Oh, sik. Sing ngeceh gurumu iki sapa e? Hah? Sing ngeceh gurumu iki sapa? Ora engko sik, kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Aku mau muni kula wau matur Kurawa niku watake Angkara budine Candala pambegane Nista niku.
Kowe ngerti ora? Iki gurune sapa? Gurune Parasata Kurawa. Lah, aku iki uga perangane Parasata Kurawa. Aku ora nrimakake. Senajan to kowe ora ngina marang asmaning guruku, ning kowe ngina marang asmaning Parasata Kurawa sesembahanku. Truk. Areng apa, Gong? Arek Kisra. Weh. Nek ngomong apa-apa nganggo dipikir lho, Gong. Wis tak pikir ket mau e. Nganti tak rewangi ora ning kamar mandi. Lah ngopo? Banyune mati e. Aku ki mikir kudu kepiye nek iki mengko nganti ana lelakon apa-apa ning dalan. Terus karepmu? Ndoro Janaka ki nek duka, nek nesu, nek temandang alus. Heeh. Nggunakake akale. Aku ya nggunakake akale ora kurang akal. Lho. Jare nggunakake akal kok ora kurang akal. Amen. Malah genjike maju, genjek cengelmu kuwi. Menungsa baguse kok ngene padake genjek. Hei, Prabu, sapa metro? Sakra Sangkara. Sakra Sangkara. Ratu ngendi kowe? Bale Rante. Bale Rante. Kowe lah anggepe kok. Oh, kowe lah mekutamu ki mekutan kodan to. Tukang Malya Bara kok gleleng. Lho isih ana cap regane. Mas, wis aku tak omong karo kowe ya. Kowe ora ngomong apa? Apa kowe kudu wani nrenggalange kridane Nalendra Bali Rante. Lah aja kok kowe dewae tak tantange. Lho. Dewa mbok tantang. Heeh, Semar kae dewa ya, Truk. Heeh. Bendina tak tantang, aku ora kuwalat. Ayo. Saiki nek kowe arep ngelek-elek kakangku Petro, mungsuhe Bagong. Lho. Apa kowe wani karo aku? Apamu sing tak wedane? Ayo. Legandang dening aku. Melarak metu jaba. Wani ya kowe nenggalangi kridane Bagong. Wah, menungso ora tatanan. Suke kendel bondo wani. Wis jelek nyawang. Glaring jagat seming rembulan. Wis ora sanget wis ayo metu jaba tak tandangi legane ati. Ayo, anggepe apa? Ya senggana wonten dawuh nemban. Perkara iki mau aja nganti jeneng sira melu-melu sartane aja nganti jeneng sira cawe-cawe. Ih, wis takon dawuh. Mergo ndak rasa perkara iki mau perkaraning Parasata Kurawa kelawan Panakawan mekaten menemban. Iya. Yen to nganti panjenenganing sun ya aku nyumurupi dhewe utawa krungu aturing para siswa candrik liyane matur yen to kowe cawe-cawe perkaraning wong-wong iki mau aku ora bakal wigih ringa-ringa maringake pidana kelawan jeneng Suranoman. Wis taken dawuh. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala penemban. Ngapunten menemban. Kenging menapa Ki Lurah Bagong? Rokok kula kecer. Sesipun kecer nggih wonten pundi? Lah niki niku teng mriku. Niki rokok kula. Wonten sak nginggiling padasan. Nggih. Lah kula wae ora wisah riyen ta teng mriku. Nggih. Pun nggih penemban pareng inggih Ki Lurah Bagong nggih. Sik ya Man, inggih Ki Lurah Bagong. Kok nglirak-lirik rokok kowe? Meng rokok ora enak iki wis ya aja dijaluk. Mboten ya. Pun nggih penemban pareng inggih Ki Lurah nggih. Mangkono ya Anoman, wis taken dawuh nemban.
Kok wangsul malih. Koreke nggih keri. Lali dereng kula jipo. Monggo nggih kula dadekke siji yo niki napa rek kula. Meng rek murah kok. Nggih rek murah kok nek nganti niki barang sepele nek ilang dadi rebutan lho. Nggih. Riyen ta wenten kok pengendang karo pengedram niku sewengi neng-nengan perkara rek. Nggih. Anoman wonten dawuh penemban. Mara bubarno kang padha sibuk. Iki wancine wis manjer. Wayah beduk. Jenenging senedya manjing ana ing sanggar pamujan yang sanggar pelanggatan. Nuwun ngestaken dawuh. Keparang kula pamit madal pasilan penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anoman kaya wis ora ana dawuh maneh. Yo